Ayo neng biro. Lihat di sini. Selamat siang pemirsa, berjumpa lagi di konten Bayi. Ayo Nagi. Gimana lagi mulai uplak pemirsa yo. Walah nduk rambutmu nduk. Lah piye gimana kan? Isu Bayi nyuwun bubur. Digawekno bubur ijek urung pengen terus aku celukno anu bidan wis tak telepon. Aku celukno tukang pijet tak celukno. Maksudnya sing pijet saraf ngono lho pemirsa, tapi Lek pono. iya ki mang berkonggone lek pono ojek. Teko alamate terus cuma lek pono ya bar telepon ya ta. Anu Mbak Yun awakmu bar WA dek nganggo jenenge Dewi ya sing WA Dek Dewi le yang namanya kita itu berobat kan yo informasi kae yo tak turuti ibuke pengen aku celukno kae tak celukno aku golekno ngono yo kita sebagai anak yo isone nuruti nggih. Emang Dek Susi lagi mulai dipanani Repako Pasar Kendilan. Dek Dewi kan Dek bengi sing bubuk ning kono. Aku sewengi iki ya ora patek iso turu pemirsa kan. Aku pemirsa sirahku ngono mbok kena apa. Jam 2:30 digugah Dek Dewi, Mbak gak sahur geriga langsung keruwe ngedingin. Nduk tan sahur sak anune ya nduk ya kuwi mang tak anune ndok terus sampai sambel kecap. Terus tak gawekno susu. Iki kok apa nduk wayahe pempesnya habis ya nduk. Pempesnya habis. Engko wayahe tumbas pempes entar rapsodene ketok yo entek soalnya golek ning ngene Indo ning ngene Alfa kuwi sing ukuran sing nggo mbahi gak enek pemirsa iku ukuran sing paling pol 162 apa 162 cm pokoknya sing paling gede sing confident ambek ideal pokoknya sing paling gede ya pemirsa engko tak ning berapa tapi sik aku yo maksudnya kan keringete jek ngene aku kok yo klumbrak-klumbruk rasane iki sirahe iki lho pemirsa mbok kena ngopo ya aku ngerpe sahur ki laran suwi ngono laran suwi soalnya yo tenang sirahe iki aduh ngeluh ya terima kasih untuk pemirsa sing selalu setia Gak roh. Aku sampai bebansaan ini. Guguyu guguran. Makanya tak tumbasno sing mateng ya maksudnya ki tak tunggukno ngene sate ngene Pak Ihsan kok terus karek. Mbah piye ngono lho. Soale kan wis juluk-julukan wis nunggone Bayi engko gentenan nek aku sing nunggone kok Dek Susi genten sing opiak resik-resik engko nek sing Dek Dewi saya genten Dek Dewi gentenan iki kan kisah nek Dek Susi mbek Repa ya aku tak resik-resik tambah ngewangi apa ngono gentenan ya awakmu sing nyapu nduk kan enggak aku sih nyaputin ae. Mah alon-alon ae. Iya wis alon-alon ibu iya nah lah terus ngene. Pokoknya awakku yo aja sampai sakit, nek sakit terus piye kok. Iki ndak rusak, musik. Iki amune bilang nduk protol nduk, kembang iki nduk protol nggo kuas mungkin lho tan. Sesuk nek wis sisanu anu nduk apa diresiki nganggo kuas, ngono resik gantine nek nganggo kuas ya. Niki barang nganggo kuas. Nduk protol. Padha protol Dek. Resiki nganggo kuas, kok dadi bersih. Soalnya plannya iki debu-debu ngono lho. Debu.
Ya intan nyapu ibu tak sing nyotengno. Gak, aku sing nyuting ae kok. Aku sing nyuting ae. Ngono deh. No. Oh nek nyotengi kadang sira ibu mau ketok sak mini. Tak. No. Tak, no. Harus semangat ya kan. Jangan sakit ya Allah, paling ngono aku sehat terus. Piye? Enggak nek pamane ibu gak masak ya tak tumbasno sate ngono ya, Nduk. Ndak apa? Hah? Nangku sare apa? Sore ya dipikir keri lah ngombe apa. Ya. Hmm. Sak isone lah, Nduk. Iki nyampe urusan nyandak omah ndak indah. Saking awak iki pirang-pirang dino kudu kembang, kudu mbah mriyang tapi yo ngempet dulu. Terus datang, melakukan Nduk ya. Iki lho Tan, sampai enggak tapi kamu dijemput Kak Rita apa mlaku? Mama dijemput Mama. Oh kamu yang jemput? Belum pulang terus jemput Mbak Repa, terus Mbak Repa pulang Pulang, lagi. terus iki harganya berapa? Ini aku dikasih. Dikasih 3.000 siapa? itu. Dikasih siapa? Dikasih sama. Oh, temen. Dari bulan kamu gak beli? Aku cuma 2.000. Tadi sama 2.000. Lah katanya nek puasa gak usah sangu soalnya Apik kowe. apa ya? Nek puasa katanya ndak usah itu, Dok. Ndak usah sangu soalnya kan gak maem kan? Kan coba aku beli. Iya. Tadi dapat MBG le. Ada abone. Abon. Enggak adanya puyuh, Telur puyuh, roti, pisang, susu. jos. Kan nanti kamu mame nanti toh nang. Masih lama oleh. Nek kamu pengen tak sangoni besok beli itu. Kamu pengen enggak? Iya. Iya nanti tak sangoni. Nya tak sangoni sekarang ya tan sekali sik tan. Ya iya tak sangonane sik sebentar. Jadi Cari betul. Barangnya dimuter ngono ah. Dimuter-muter. Ini ada ini le. Nanti kan harganya 3.000 dapat 2 kamu 1 ya 1. Ya udah punya. Ya Kan udah. aku kan dibeli kan aku kan dikasih. Ya sudah ini apa 5.000-an kan puasa soalnya. Kamu mau ke tempatnya Bunda toh? Bunda bobokin dong. Enggak, aku enggak. Oh, Tempatnya punya. enggak. Ya udah. Hati-hati. Semalam kamu tak kasih buku deh gak mau kenapa? Ya sudah banyak bu. Oh sudah banyak. Berarti cuma pengen 1 toh. Satu. Kamu 1 toh? Kamu sudah ada? Ya wes. Banyak. Banyak. Ya udah katanya dulu. Terus. Wes. Ayo. Jarene pengen berapa ayo, Bu? Nyamdu aku tanggih marinasi lele, awak aku tak sayono bening bayem. Hmm. Nyamdu goreng lele, tak jangan kucing. Aku delok iku delok Dimarinasi kan aku karek goreng lan nduk tak Mama. lele. delok film apik ku lho, senengane Sheila. Senengane Sheila. Oh. Tak lela. Apa nduk? Mama Lela. Ah lela. Betul. Tak tumbasno lele, Duk. Ning ndi wang nek tuku? Gini Mbak Nana. Hmm. Kok nek wis dimarinasi kan genah lho, Duk. Karek gorengi, karek masak, plangklung ngono lho. Ya lah ya. Nunggu Bu Bidan kok orang teko-teko ya. Mbah. Sampai rong-tong ini kok dipotongin kan? Dipotongi. Dipotongnya ini. Dipotongi aja mangan aja
Kuwi dawa-dawa ngene diketoki ae. Iya. Seger iki mang langsung tak betetno pisan. Heeh. Sambelnya penting rasa pedes-pedes ya. Heeh. Yes, kok kudu delok nganten. Nanti Mbak Berta, Mbak Beta sapa? Mbak Bertane Mbak Ika. Mbak- Mama Bin, Oh, Mama Bin sing di. cedek omah Mak Darni kono lho. Oh, apa menikah Dik nih? Iya. Sing sapa sing Mbak menikah? Ika, sing anu Mbak Berta. Hmm. Sing wingi nyeluk Intan lho pas mulai kerja. Oh, alah. Dek Intan. Dek napa menikah? Tapi wis duwe bojo. Ya wis dicalon ya, mosok menikah ora dicalon. Oh, wis duwe calon. Iya. Tapi urung roh ya Bu jenenge. Gak roh aku jenenge. Aku Jenenge wong ape menikah mesti enek calone ta. Nah, saiki kok meneh ape menikah ora enek calone Som- sing dijak menikah sapa? aku somben sapa ya bojoku. Ya ora roh le, kok ibu kan ya ora ngerti sapa. Kita belum tahu. Ngenteni Gusti Allah aku kok. Iya. Apa entar wis pengen tenanan ya kan? Yo kugung Ya iya, ada kata men tekoke men kuwi lho. Iya. Wes ayo siap-siap iki. Ibu bar ngenteni Bu Bidan datang, Iya. periksa bayi terus kita langsung. Iya, terus tol. ya. Oh, kalian dulu. Cuk. Dari mana? Kloket kok uget ya. Sana. Apa sing pengen mbok tumbas sih apa ae? Mbok eling-eling. Satu, aku tak rungokno tok. Kamu kan anak rumah tangga sing roh. Iki Bu sabune entek, Bu. Iki pak sodene entek, Bu. Iki sing entek, iki Bu. Kan anak rumah tangga. Apa sing pengen mbok tumbas ki apa? Minyak. Minyak apa? Minyak lenga. Ya minyak lengo. Lengo jelantah, lengo gas apa lengo kelek? Ini pakai ini. Lengo apa, Je? Minyak jelantah. Loh, minyak jelantah. Ya apa neh, kose urung kok durasi urung. Minyak goreng. Terus apa neh? Rene tak Rupa-rupa. gosek. Lah ya rupa-rupa ki rupa-rupa warnanya, rupa-rupa ki ana jenenge lho. Rene. Nah, wis. Aja bocaput. Ora, minyak goreng, terus susu, susu coklat, terus sesuatu. Rahasia jernih. Terus yang untuk Ayi apa? Untuk bayi? Pampers. Pampers. Terus apa nih ya mau lali aku baca. Apa nah, wis. Gue saya jet, gue bawa set. Gue nyetrika rapika aku yo jet. Apa nih ya? Gue sih, Wis ya, wis ya. ya wes lah. Wong sarden poso-poso ngene iki yo jarang kok wong nganggo sarden kok. Wes ya. Emang kuku tomat mereka. Wong masak sayur bening bayam. Goreng lele, goreng tempe, nyambel gawe kolak. Wes. Kunci. Jadi ki anu pemirsa, ada yang botok itu nggak pakai kencur, bikin botok, botok klopo, pakai kunci. Gawe bakwan jagung yang kunci, nah aku pakai kencur. Coba Bu Yuni pakai kunci ya lebih sedap. Loh ini lo kunci ini lo pemirsa. Kok nek tukul dadi boros yang jenengan apa kena dimasak nek diurap lho. Iki donggolane to pemirsa, kunci. Oh, wis 2 menit ya, ayo Tat. Tun, seret kok ora e? Kuwi seret kok ora? Ora seret. Ayo, alhamdulillah Intan Basar Ramadan. Ngetutno Intan ya, ayo jembuk tabraki lho. Ayo pelan-pelan. Enduk tisu lho, Tan. Tisu udah aja lali lho, Tan. Nek jajan-jajan sok baik. Tisu gak sebelah ndi ya? Engko sik. Anu ning pempesan sik, Dok.
Lah, lewat sini. Pelan-pelan ya. Pempes ujung kono lho, Nduk. Terus lagi sing lainnya. Sing pertama kan milih pempes dulu. Ya. Terus Intan, pemirsa mumpung musiknya gak center nggih, pemirsa. Lah, ini tangting. Intan, mriki lho, Dak. Ideal, Mbak. Ingkang ideal XL, Mbak. XL, Mbak, nggih. Mboten sing saged dibuka krek ngoten lho, Mbak. Nggih. Sing ageng, Mbak. XL. XL ya, Mbak? Iya. Mau berapa? 3, Mbak. Wah. Terus suwun nggih, Mbak. Ayo Tan jalan lagi. Monggo. XL yang besar. Wuluh. Tangting, ting tung, dung, tangting, ting tung, dung. Iki dunia perkapas-kapasan nggih pemirsa iki. Anti bocor. Nduk tisu lho, Nduk ya. Tisu aja lali lho ya, Nduk ya. Iya wis iya. Kaken gak boleh, Intan gak boleh gitu. 2 saja. Balik no. Gak boleh banyak-banyak. Aja nyetok koyo apa. 2 saja cukup. Nek Mbah Sis iki lho sing. Nah, sudah 2 saja ya. Iki Mbah Yi. Iya sing XL 6 pieces. Ya bener ini untuk Mbah Yi. Ayo kita lanjut lagi. Iya, panggone mang ndi? Oke, Tan Ibu kok ya ape dodolan jere. Wes ayo minyak gorengnya belum. Minyak goreng. Oh, iku lho Tan sebelah kono. Berasnya masih, kok. Berasnya masih. Sardine mboten, sardine masih ngono lho. Dilarang masuk. Kuwi nggo karyawan tok, khusus karyawan. Nah, nduk minyak gorengnya rono lho. Yo gak boleh lewate rono ngene lho. Nah, aku minyak goreng. Nah, Ibu ambil dermimil soalnya apa pemirsa? Dikarenakan karena ada musik. Ayo njuk apa? Di rumah masih 3, masih telu, Dok Tan. Iki lho golek iki lho, apa jenenge minyak goreng. Oke. Sik Tan. Iki aneka, apa jenenge nek ngarani aneka grager di sini nggih pemirsa. Iki Nutrijel. Cari rasa apa? Intan, Mbak, sebentar. Intan kemarin habis ini, Mbak, udah nyoba ini. Ini sing kelapa diseruti. Yo, nyoba lagi Tan. Intan apa? Saus. Intan pengen tumbas apa? Pengen tuku saus tangguh sahur. Sosis pengen sahur, sosis ndi? Iki. Oh, sing rasa ayam. Enggak, ini ae. Iki rasa das sapi. Iki nganu, Nduk. Larang digoreng apa ora le pemirsa ngene iki? Gak usah langsung dimakan apa digoreng? Mentah. Oh, ngono. Terus digoreng terus ambek mbok mam karo saus tomat ngono. Oh iya, boleh. Oke. Gula masih, teh masih. Iki panci. Wes. Madu wes. Gula apa? Kebon. Saya aduk sabar, Aduk. Pakai sahur nanti. Oh, masnya nasi anget-anget terus sosisnya digoreng terus sampai nyeplok endok terus disambel ngono wis dadi. Alhamdulillah pemirsa intane istilahnya neriman. Iki tepung terigu, tepungnya ijek lho, Ibu tepung ijek. Tepung bola iki ketan, tepung ketan isih. Santen-santenan tepung maizena. Madu, Dok. Madu. Oke. Kayak ngene Ibu ki persis. Iya kayak ngene Ibu. Ibu ya nyetak ngono kuwi madu. Minyaknya banyak yang anu pemirsa. Sold out. Iya. Sahabat cooking oil. Sabrina, iki Sabrina sing besar. Oke. Ini lho, Dek. Ini. Bolah ki engko nggawa nek tolang-tolang Tan. Gak apa-apa.
minyak tegak tuku loro ae, Bu. Siji ae, Nduk. Siji ae. Kuwi sing besar. Sing besar kan 30. Piro iki? 39.600. Iya. Lah ini harganya berapa ini? Ini. Mbah. Kono nduk kok. Iya wis kok kono kok dimasukno kene ne. Kowe iki masukno ne. Nah. Nah, tata ning meja kabeh. Rame sekali. Pelan-pelan dong. Ager-ager iki senengan Intan kok digawe terus dikasih apa jenenge susu atau santen. Gulanya sedikit teh. Rame banget. Rame sekali wes menurut saya susu jajannya piro ki Mang? Lemonilo sampai lemolino. Mumpung musiknya belum pemirsa, jadi nyontong Intan saja. Oke. Sip. Ibu ambek ngomong ah. Oh sing pempese mbok tangku gak apa-apa. Ambek ngrangkul ngene lho. Ya. Heeh. Aja mbok matikan. Lah kuwi Intan bawa, oke? Rame kok Tan, lumayan kok. Oh ya, sik ucul. Tak tali ning ngene. Nah. Wes, ya pulang. Oke, pulang. Iya, memang keranjang sing mbok anu terus karo ibu emang langsung dipakai yo gak apa-apa Tan. Daripada ibu mluwaku rono ngambil kan ning kene wis enek sing bar dienggo Intan dipakai ibu ya enggak apa-apa. Oke. Wes demikian pemirsa nanti ditutup di rumah. Cus. Kak. Wes nyampe rumah pemirsa alhamdulillah nggih. Ki santer notok ki lho punya yang aja, Dok. Tolong ya. 3 wong ngeterno ngene tok ae kok. Iki sing uga. Adae kono, Nduk. Masukno. Monggo Mbah Yi, ngono ya. Ning atine seneng cah ditembasno putune. Maksudnya senenge iki Intan sing moro diri ning Brapo ngono lho. Ya, Nduk ya. Sing iki Yaya siji. Yaya siji, Yoyo siji, Wawa siji, Papa siji. Iki lho, kok kono sisan, Je? Iki Yaya siji, Yoyo siji to? Papa siji to? Lah iya masih sisan to? Dek iki. Intan lah tumbas pura aja. Lah iki Intan iki siji. Lah aku 2 iki. Lah mbah. Paling izin kono. Oh iya 2 loro. Iya maaf. Wes kono. Iya. Wes nganter. Aku udah sini, Dok. Wes nganter. Wes demikian nih pemirsa konten siang hari ini lagi gawe gimana? Bar sholat Jumatan langsung apa mau ning Brapo mau. Ada salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya ya pemirsa, ditunggu konten sederhana berikutnya. Kami pamit dulu ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat menjalankan ibadah
puasa, memasuki hari yang ke-9. Semoga puasanya berjalan lancar, paringi awak seger parasan, sehat walafiat, sehat jasmani rohani ya. Wes dah salin katoke wis bingung nggak pemirsa, katoke wis salin. Wes. Cuy.